Kula didhawuhi Mbah Yai Munawir ngeten. Kowe nek kepingin dandani uripmu, Cung, dandanana salatmu. Nek salatmu mbok dandani, kok uripmu didandani karo Gusti Allah. Nek salatmu ketata, kok uripmu ya ketata. Mulane urip niku gampang. Lakonana salat. Nek salatmu ketata, engko uripmu ketata. Lah wong kok salate korat karit, uripe ya korat karit. Ana wong salat kok akhir-akhir wektu. Ngono ki urusane apa ya rampunge nek akhir-akhir wektu. Mulane nek kepingin salate napa kehidupane ketata, salate ya kudu ditata. Sapa wong ninggalno salat jamaah, ngremehke salat jamaah, mongko Gusti Allah bakal njabut barokah penggawean lan rizkine. Ya duwe rizki tapi mboten barokah. Ya duwe penggawean tapi mboten barokah. Man abuka, bapakmu sapa? Bapak kula parlan. Geyepuin neh. Wong karek jawab Nabi Ibrahim kok tambah jawab parlan, gepuki. Wis muga-muga kabeh sok iso jawab pertanyaane mungkar nakir. Allahumma kepingin apa mboten? Ya salat jamaah sing sregep. Pingin salat dewi jengking ae senengane. Salat jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wal hadar jamal khulafa'ir rasyidin sadatina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali. Rahibakati sahaba wal qarabah minal muhajirin wal ansar wa jami'i tabi'ina wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Summal hadar jamil awliya wa syuhada salihin, summal hadar jamil musannifin wal muallifin. Musannif hadzal kitab Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakir. Summal hadar jami' asatidina wa masyayikhina wal hadar jami' abaina wa ummahatina. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil wa liwalidayya walil mu'minina amin. Sonten niki bahas tentang fi bayani tarikis salat, nerangaken tentang dosane wong sing ninggalne salat. Kula jenengan tiyang mukmin gadah kewajiban inggih punika nglampahi salat 5 wektu. Lah pripun dilampahi piyambakan napa jamaah? Mangke kita sareng-sareng ngaos bab tentang dosane tiyang ingkang ninggalno salat. Hakka hukiya anna rajulan kana yamshi fil badiyah farafaqahu asyaitanu yauman walam yusalli ar-rajulu al-fajra waz-zuhra wal-asra wal-maghriba wal-isya. Falamma sara waqtul manami arada ar-rajulu ayyanama faharaba asyaitanu minhu. Niki wonten cerita, dibuka kanthi cerita enten tiyang jaler mlaku-mlaku ning tengah alas. Kemudian ana jin mimba menungso ngonconi tiyang punika. Teng perjalanan wong lanang niki orang nglakoni salat subuh, ninggalno salat zuhur, asal, maghrib lan isya. Terus nalikane wektu turu, tiyang jaler punika kepingin turu, dadak setan niki terus ngaleh. Piyambake mlayu. Faqala ar-rajulu lima tahrabu minni. Lih, sampean kok iso mlayu, gak gelem ngonconi aku turu kena apa? Faqala asyaitanu inni asaitullaha ta'ala fi muddati umri marratan wahidatan fakuntu mal'unan wa anta asaita fil yaumi khamsa marrat fa akhafu minallahi ayyaghdhiba 'alaika wa yakharuka wa yakharuni ma'aka bisababi isyanika. Kak, aku niki asline setan, jin sing membo menungso. Dik wau sampean tak konconi melaku tak konconin tengah alas. Lah saniki sampean kok melayu? Yo, aku ki pancen jin sing membo menungso. Mbah buyut-buyutku biyen niku maksiat karo Gusti Allah sak umur-umur niku muk ping pisan.
yaiku dikongkon hormat, sujud inhina, sujud hormat tengene Nabi Adam boten purun. Iku wae golonganku dilaknat karo Allah padahal maksiat ing pisan. Lah sampeyan sedina suwengi-wingi ninggalno salat 5 wektu. Aku wedi nek aku konconan karo sampeyan mbaturi turu sampeyan, Gusti Allah murka nyereng aku bareng-bareng sampeyan perkara maksiat. Berarti ninggalno salat niku termasuk salah sijine dosa gedhe. Makanya nek teng kitab Sulamul Taufik tambah rada ekstrim. Ana asu niku rak najis. Kirik-kirik nek gak cetok asu. Ngertos nggih? Nek bahasane tukang becak apa asu ngoten niku? Nah, nggih padha wae to nggih. Nek cara teng Sulam Taufik ngeten. Ana banyu enenge muksak gampangane 1200 mili. Iki cukup gawe wudu. Enenge banyu muk kuwi tok. Terus ana wong loro, siji asu, siji wong sing ora tau salat. Siji asu, siji wong sing ora tau salat. Terus ki ana banyu, sampeyan oleh tayamum, ora sah nganggo banyu ki pancen enenge banyumu iki cara sampean milih mbok kekno wong sing ora salat apa milih mbok kekne asu. Jawab to kok do meneng ki piye? Tak baleni, sampean duwe banyu 1200 mili, sak botol aqua sing gedhe niku lho. Niku asline cukup kena didamel wudu. Tapi sampean milih ana asu melet-melet ketelak, ana wong ora tau salat melet-melet ketelak. Iki sampean oleh nglakoni tayamum, niki nek aqua banyu niki mbok kekno asu napa mbok kekno wong sing ora salat? Sampean milih banyune mbok kekno asu utawa mbok kekno wong sing ora salat? Lah iki wonge ya melet-melet padha wae. Wonge ya ketelak, asune ya ketelak. Enenge banyu muk 1200 mili. Iki sing dimaksud uzur tayamum niku mbok kekno wonge ta mbok kekno asu? Nek jenengan mbok kekno wong dosa jenengan. Kene apa kok dosa? Wong sing ora salat niku termasuk hayawan sing ora muhtaram. Menungso sing ora salat kuwi mulya asu sing nurut. Kok do menengi darah salat to sampean? Pun kula lajengaken. Wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu dzakara as-salata yauman faqala man hafadha 'alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah wa man lam yuhafiz 'alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun wa kana yaumal qiyamati ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay bin Khalaf. Kanjeng Nabi dawuh nyeritakaken tentang salat. Sapa wong ajeg nglakoni salat, mongko wong punika punya cahaya. Bekas wudhu niku punya cahaya. Jenengan ngeten iki nglakoni salat, wajahnya bercahaya. Allahumma benjing teng akhirat titenane umat Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih wajahe bercahaya. Wajahnya bersinar bercahaya, duwe bukti sok dina kiamat dislametno kalih Allah. Suwalike sapa wong sing ora gelem jaga salat, mboten purun nglampahi salat, ya Islam, ya iman, tapi mboten purun salat. Ana wong Islam mboten purun salat, mongko wong punika mboten gadah nur, mboten gadah cahaya, mboten gadah keselamatan. Sok dina kiamat wong iku bareng-bareng karo Qarun, karo Fir'aun, Haman lan Ubay bin Khalaf. Makane sak isit-isit kula jenengan jenenge salat aja sampai ditinggal. Bapak pangapunten, kula didhawuhi Mbah Yai Munawir ngeten. Kowe nek kepingin dandani uripmu jong, dandanana salatmu. Nek salatmu mbok dandani, kok uripmu didandani karo Gusti Allah.
Nek salatmu ketata, kok uripmu ya ketata. Mulane urip niku gampang. Lakonono salat. Nek salatmu ketata, engko uripmu ketata. Lah wong kok salate korat karit, uripe ya korat karit. Ana wong salat kok akhir-akhir wektu. Ngono ki urusane apa ya rampunge nek akhir-akhir wektu. Mulane nek kepingin kehidupane ketata, salate ya kudu ditata, terutama salat jamaah. Wa ru'yani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man tahawa nabi sholati ma'al jamaah aqabahullahu ta'ala bitnatai asyrata baliyatan. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong pepeka senengane ninggalno salat jamaah, mongko wong iku karo Gusti Allah bakal dicoba 12 ujian. Ya kula nggih salat Pak Kiai, tapi salat kula nggih cepet-cepetan, salat kula nggih piyambakan. Lah niki medeni. Nek jenengan mboten salat niku karo musannaf sing aran kitab Salam Taufik, wong sing ora salat, wong Islam sing ninggalno salat niku termasuk kewan sing ora dimulyakne derajate. Ya wis terus salat. Tapi salat kula tasik piyambakan Pak Kiai dereng saged jamaah. Terus Kanjeng Nabi sapa wong ninggalno salat jamaah, ngremehke salat jamaah, mongko wong iku bakal diuji karo Gusti Allah 12 ujian. Apa wae 12 ujian kuwi? Salatun utawi kang telu iku fid dunya, ujian ing dalem donya. Wa salatun utawi kang telu iku indal mauti, ujian nalikane arep mati. Wa salatun utawi kang telu iku fil qabri, ujian ing dalem kubur. Wa salatun utawi kang telu iku yaumal kiamati, ing dalem dina kiamat. Sapa wong ngremehke salat jamaah, nglirwakno salat jamaah, bakal diuji 12 perkara. 3 perkara ing dalem donya, 3 perkara nalikane sakratul maut, 3 perkara nalikane ning alam kubur, 3 perkara nalikane dina kiamat. Sing ning donya napa Pak Yai? Ammat salatu allati fid dunya fal ula yarfa'ullahul barakata min kasbihi wa rizqihi. Sing telu sing ning alam donya, sing pertama, sapa wong ninggalno salat jamaah, ngremehke salat jamaah, mongko Gusti Allah bakal njabut barokah penggawean lan rizkine. Ya duwe rizki tapi mboten barokah. Ya duwe penggawean tapi mboten barokah. Penggawean sing barokah niku piye? Apa sing penghasilane kathah? Mboten. Penggawean sing barokah niku penggawean sing nyebabno parek karo Gusti Allah. Duwite akeh nek ora barokah ya kecantol rondo nom-noman. Duwe anak 3. Lho kok guyu ki tau nglakoni to? Nggih. Maksudnya kecantol ki ora dirabi, kecandak pelakor, duwite dientekke. Uang rizki nek ora barokah, penggawean gampang, duit yo akeh, dinggo mabuk, dinggo judi online, dinggo slot sak piturute. Langsung cep, padha tuku chip to piye iki. Tapi penggawean sing barokah niku penggawean sing pripun? Penggawean sing barokah niku sithik nyebabno parek Allah, oleh akeh tambah parek Allah. Allahumma amin. Niku tandane rezeki sing barokah ning alam donya. Jenengan kepingin rezekine barokah, kepingin penggaweane barokah, lakonono salat jamaah. Wong kok senengane ninggal salat jamaah, dijabut rezeki berkahe, dijabut penggawean sing barokahe. Yo duwe penggawean tapi mundak panas, duit ora tau cementel, sing dipikir kreditan. Wis tanggal piro Bu? Tanggal 17 Pak. Waduh kurang 2 dina kas. Nek golek sautan neng ndi ngene iki. Wis nomor 1, iling-iling. Sing nomor 2, wathaniyatu yunza'u minhun nurus salihin. Sing nomor 2 ning alam donya dijabut oleh Allah cahaya orang-orang soleh. Maksudnya pripun? Ngeten. Wong nek gampang sok ninggalno salat jamaah. Wong apik arep ketemu dhek iku angel.
Wong sing jujur arep ketemu dhek angel. Duwe bolo teko utang duit rambalik, duwe kanca teko nipu, duwe bolo teko beda bojomu. Wis pokoke gak tepak kabeh. Pokoke sing ditekakno niku lingkaran setan tok. Niku tandane jenengan dijabut nurus sholihin, perkara nglirwakno salat jamaah. Kula nate ditangleti Pak Kiai, karyawane jenengan kathah nggih. Ngoten niku yo mbok didik disiplin, ya nggih. Tapi kok iso mbok culno, mbok tinggal ngaji, mbok tinggal ngeramut santri, mbok tinggal apa karyawane gak ning sing korupsi, karyawane gak ning sing nipu, tak kandhani. Wong nek mulazamah salat jamaah, seneng lakoni salat jamaah, Gusti Allah niku nekakno wong sing apik-apik, wong sing elek bendal. Tapi wong nek sing senengane ninggalno salat jamaah, wong apik-apik bendal, wong elek-elek padha teko. Jenengan kira-kira sing teko tengene jenengan niku wong apik-apik apa wong elek-elek? Oh, aja salahke wong sing eleke. Salahke awakmu sing senengane ninggalno salat jamaah. Saged dipahami nggih kira-kira nggih? Siji, wong sing ninggalno salat jamaah rizkine ora barokah, penggaweane ora barokah. Nomor loro, wong sing ninggalno salat jamaah pepeko ing dalam salat jamaah dijabut nurus sholihin. Wong sing apik-apik ora gelem mara, wong sing elek-elek padha mara. Sing nomor telu, wasaditsatu yakunu mabghudun fi qulubil mukminin. Sing nomor telu, wong sing senengane ninggalno salat jamaah niku gak cocok karo wong-wong mukmin. Karo kanca do tukar padu digedhingi, karo dulur ora rukun, karo wong liya gak dipercaya. Ana wong sing nasibe model ngoten niku. Karo kanca ora cocok, karo dulur ora rukun, karo wong ora dianggep, karo sapa-sapa ora cocok. Ngoten niku enten apa mboten tiyang ngoten niku? Wonge saiki ya teko, wonge saiki teko. Teko jajal kon maju siji kene. Iku tandane jamaah salate ndang didandani. Iki ning alam donya. Wong ninggalno salat jamaah ning alam donya dijabut telung perkara, dijabut barokah penggawean lan rezekine, dijabut kanca-kanca solihe, sing nomor telu digedhingi wong sak nggon-nggon. Neng dinggon mara gak tau cocok. Aku karo RT ra cocok. Aku karo lurah ya ora cocok, karo kiai musala ya ora cocok, karo kiai masjid ra cocok. Halah, wong kowe ra tau salat jamaah kok jemeneh karo kiai, bojomu iku ngempet asline karo kowe. Anakmu ngempet asline. Mulane pripun carane supaya disenengi kanca-kanca? Jamaah. Piye carane wong-wong apik padha mara? Jamaah. Piye carane urip kita ketata, rezekine barokah, penggaweane barokah? Jamaah. Jenengan mulazamah jamaah teng alam donya telung perkara niki ditata karo Allah. Allahumma amin. Sing nomor telu, wa salasun indal maut wa ammal lati indal maut fal ula yukbadu ruhuhu atshan walau syariba ma al anhar. Sing telu coba nalikane wong sing senengane ninggalno salat jamaah, sing telu niki coba nalikane sakratul maut. Wong-wong sing ora do gelem salat jamaah sok nalikane sakratul maut ketelak. Masa diombeni banyu sak segara, diombeni banyu sak nggawan, diombeni banyu sak sumur, rasane gorokan ijek ketelak. Wong sing ora salat jamaah ngoten niku nek mati ngoten niku ya angel. Ngorong. Terus setan membo. Setan niku membo. Membo sapa? Membo wong sing mbok senengi. Nggawa banyu sak gelas, sing mbok senengi anak wedok, sing teko anak wedok, sing mbok senengi bojo, sing mara bojo, padahal kuwi asline hakikate setan, ora wujud. Wong sing nunggoni sampean ora ngerti, sing ngerti muk sampean tok nalikane sakratul maut. Pak, iya nduk, ketelak to Pak, iya nduk. Tak ombeni Pak ya, iya nduk. Tapi siji ucapno Pak, ucapno apa nduk? Ora ana Gusti Allah. Kok sampai nurut muni ora ana Gusti Allah, sak tegukan kulon jenengan mboten kulon jenengan lah wong liya.
wong model ngeten iki matine mati suul khotimah. Kok kula jenengan ora ki wong liya. Wong sing ora gelem nglakoni salat jamaah matine mati suul khotimah perkara ketelak. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Benten jenengan nek dadi wong mukmin ahli salat jamaah arep dijabut saka lisan iki ahli zikir, dijabut saka tangan ki ahli sedekah, dijabut saka sikil niki ahli mlaku ning masjid nglakoni salat jamaah. Malaikat maut bingung arep jabut saka ngendi, lapor kali Gusti Allah dikongkon duduhno, iku ngono kawulaku sing taat. Tulisno ismul jalalah lafat Allah neng telapak tanganmu. Malaikat Izrail sing jabut nyawa niku nulis lafzul jalalah diketokno ning mripate sampeyan, diketokno ning mripat kula. Munda adoh roh niki melok ler kapundhut nikmat ora krasa lara. Allahumma ngetutno barang sing dicenengi sapa? Ismul A'zam lafzul jalalah inggih punika Allah. Tapi wong nek ninggalno salat jamaah Masya Allah arep mati ae ketelak kangelan, ora iso seger najan diombeni banyu sak nggawan. Wa tsaniyatu yastaddu alaihi naz'uruhihi. Sing nomor loro wong sing senengane ninggalno salat jamaah niku ruwe nek arep metu kangelan. Ruwe niku nek arep metu kangelan. Rut metu balik kene. Kok jumbul to sampe? Rut metu dibalik kene. Soale napa roh niki ngrasa lara. Lara napa? Wong ninggalno salat jamaah niku sok diduduhno panggonane. Masya Allah neraka mulat-mulat, ruh niki ngempet wedi. Nolake ruh jasad wayahe ruh metu tapi ruh nolak niki lorone luwih lara tinimbang disudui pedang, diirisi pedang, disudui tombak luwih saka ping 300 lara. Mulane nek kepingin kula jenengan sakratul maut kepenak ora krasa lara, lakonono salat jamaah. Sing nomor 3 wa tsalitsatu yukhafu alaihi min zawalil imani naudzubillah. Sing nomor 3 dikhawatirno ilange iman. Soale napa kok ilange iman? Mpun kula critake kala wau. Wong nek arep mati niku ketelak kesempatane setan membo-membo wong sing disenengi ngekeki banyu sampean dikongkon muni ora ana Gusti Allah. Nek mbok turuti ora ana Gusti Allah, mbok ombe tenan matine mati suul khotimah. Sinten tiyang ingkang remehke salat jamaah dicoba 12 perkara. Sing 3 ing dalem alam donya. Rizkine ora barokah, penggaweane ora barokah. Sing nomor 2 inggih punika nurus solihin dijabut, kanca-kanca sing apik padha nyengkreh, sing teka kanca-kanca sing elek. Sing nomor 3 inggih punika yakunu mabghudun fi qulubil mukminin, digedhingi wong akeh karo sapa-sapa ora tau cocok wisiksane wong sing ninggalno salat jamaah ning alam donya. Sing 3 nalikane sakratul maut ngrasakno nelak. Nomor 2 roe arep metu kangelan. Nomor 3 matine suul khotimah. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Wa ammal latifil qabri fal ula yudiku alaihi su'alu mungkarin wa nakirin. Sing 3 siksane ning kubur. Sing pertama yaiku angele pertanyaane mungkar karo nakir. Ora iso jawab pertanyaan. Ditakoki man robuka sapa pangeranmu, tambah mbok jawab Pangeran Diponegoro. Lah iku yo digepuki sampean. Wong takoki man robuka kok Pangeran Diponegoro. Man abuka, bapakmu sapa? Bapak kula Parlan. Gepuki neh. Wong karek jawab Nabi Ibrahim kok tambah jawab Parlan, gepuki. Wis muga-muga kabeh sok iso jawab pertanyaane mungkar nakir. Allahumma kepingin apa mboten? Ya salat jamaah sing sregep.
pingin salat dhewe jengking ae senengane salat jamaah. Sing ora salat jamaah kangelan jawab pertanyaane mungkar nakir. Wa tsaniyatu tashtaddu alaihi zulmatul qabri. Sing nomor loro kabotan nanggung petenge kubur. Bagi wong-wong mukmin sing ahli salat jamaah, kuburan sing ketake 2 meter musuh 1,5 meter, 2 meter setengah musuh 2 meter setengah niku ketoke. Niku karo Gusti Allah diambakno luwih amba tinimbang alam donya niki. Allahumma bagi wong sing ahli salat jamaah. Sing boten purun salat jamaah, kubur niku peteng boten enten cahaya, tambah sempit. Kena apa kok sempit? Nyepit penghuni kubure. Is ora sampean kan ahli salat jamaah kabeh. Wa tsalitsatu yudhiku qabruhu hatta tanduma atlauhu. Sing nomor 3 kuburane menyempit sampai tulang belulungnya rontok. Pangapunten teng mriki eneng sing senengane duduk kuburan. Sapa sing tau duduk kuburan sapa? Iya. Sing tukang duduk kuburan mboten enten. Tapi ziarah mboten nalikane eneng wong duduk kuburan jenengan ate ningali napa mboten? Lah, jenengan tingali. Lumrahe wong kapundhut niku rak sirahe ning lor, perkara madhep kiblat, sirahe ning kene, jarak 1,80 meter sikile ning kene, mestine ngoten runtutane. Tapi akeh kejadian nalikane kuburan niki nundung, tipet kuburan, balung niku iso dadi siji, Pak. Sirah, sikil, tangan kabeh dadi siji. Niku perkara napa? Perkara kubur ning gone wong sing ora gelem salat jamaah niku menyempit kriyek dadi siji. Tapi winginane enten kabar makomipun Mbah Yai Maimun Zubair teng Mekah ajeng dipindah tasih utuh. Barokahe wong sing ahli salat jamaah. Allahumma amin. Teng Tanggir niku enten jenenge Mbah Yai Mas'ud. Tiange biasa kados jenengan ya tiange tani. Nggih ngulang ngaji tani, tapi apal Quran. Bawareng makom niku keterak banjir, Pak, pangapunten banjir. Kuburan-kuburan do kirut, balung-balung do kirut perkara banjir. Lah kuburane Mbah Yai Mas'ud niki lho buka, wonge cek utuh. Masya Allah, utuh padahal wis pirang-pirang puluh tahun, 40 sampai 60 tahun wonge cek ketok gawanteng perkara apal Quran ahli salat jamaah. Kira-kira jenengan nggih ngoten ketoke kira-kirane. Amin kula jenengan ndak ngoten. Terus wayah ditundung yo, iki parto iki. Wah, ijek utuh makome. Allahumma amin. Kubur niku nek karo wong apik mboten purun riyek. Tapi nek roh wong kelakuane elek ngeten iki dikeriyek karo kubur. Mulane sirahe, tangane, sikile dadi siji. Aneh. Mestine sirahe ning lor, sikile ning kidul, tangane ning tengah, masih nundung ngoten. Tapi aneh, nek nundung niku modele dadi siji, Pak. Iku tandane wong elek, tapi rasah titeni. Lho jebule ngoten. Serasah titeni sampean kok senengane titen-titen wong liya. Wis. Wa ammal latifil qabri sampun sakniki. Wa ammal latifi yaumil qiyamah, sok dina kiamat. Fal ula yashtaddu alaihi hisabuhu. Wong-wong sing salat jamaah dilirwakno mboten purun nglampahi salat jamaah ngoten niku hisabe sok ben abot. Wa tsaniyatu yaghdabu alaihi rabbuhu. Allah murka kepadanya. Wa tsalitsatu yu'aqibuhu Allahu bin nari naudzubillah. Sing nomor 3 wong iku sok disiksa ning neraka naudzubillah. Makanya kenging nopo kok enten sholat jamaah. Pangapunten, sholat jamaah niki Pak, ora ono sing ditolak Gusti Allah. Kabeh sholat jamaah niku diterima karo Allah. Umpama imame gak khusuk, makmume khusuk, imame ditanggung makmume. Umpama makmume ora khusuk, imame khusuk, ditanggung imame. Umpama ana salah siji sing ora bener, ditanggung wali sing ning kono. Umpama misale salah kabeh disepuro Allah, barokahe salat jamaah. Allahumma min. Mulane aja geleman salat dhewe, nek salat niku golek kanca. Mulai zaman biyen
enten salah satunipun sahabat, wakila Umar bin Khattab, wakila Abdullah ibnu Umar. Niku piyambake badhe salat jamaah zuhur tilik-tilik kebun kurma. Bareng krungu adzan ngasar. Allahu Akbar teng Masjid Madinah. Niki gage teng Masjid Madinah. Jebule salat asar sampun dipun lampahi. Piyambake tanglet-tanglet neng Madinah, wis salat jamaah ngasar sampun, wis ngasar sampun, keliling Madinah mboten enten tiyang sing dereng salat jamaah, sedaya sampun salat jamaah. Neng desane sampean ya modele ya ngoten ya. Ya wangel golek wong sing ora jamaah ya wangel ya. Wangel mirip-mirip Madinah kampunge sampean. Akhire getun piyambake sowan dateng Kanjeng Nabi, matur syahadah dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kebun kurma yang menyebabkan aku meninggalkan sholat jamaah ya Rasulullah, aku syahadah saksikan atas engkau aku infakkan fi sabilillah. Gara-gara ninggalno sholat jamaah ngasar pisan, kebun kurmane lho diparingno Masjid Madinah. Sampean wayah becak, Allahu Akbar, mempeng nek mulai becake. Allahu Akbar, ora ndang mampir salat jamaah, becakmu ndang kekno masjid wae. Nek tiru Sayyidina Umar bin Khattab bangkrut sampeyan. Ya ora ngoten, ayo dimeno sing sregep nglakoni salat jamaah.